Pengalamanku ketemu sedulur tua. Bareng aku maca penyebar semangat tanggal 9 September tahun 2000. Asesirah dumadine sedulur papat 5 pancer. Aku banjur kelingan marang lelakonku lan pengalamanku watara taun 1954. Sing mbok menawa ana gandenge karo apa kang disebut sedulur papat mau. Mbok menawa wae para kadang Sutrisno PS ora percaya marang critaku iki. Jer kaya mung gegambaran utawa impen wae. Nanging bab iki ndak alami dhewe lan tetep arep ndak aturake kena kanggo tambah cerita pengalaman siji lan sijine. Wiwit umurku ngancik 17 tahun, aku wis seneng prihatin lan poso Senin Kemis. Uga seneng nenepi menyang pasaryan utawa pundan sing jarene wingit. Senajan to tetep dikancani dening batukru. Nalika semono aku isih sekolah SMP kelas 3. Kejaba kuwi aku sawijining bocah sing percaya marang paranormal apa dene kiai sing waskita. Kejaba percaya marang Gusti Allah. Ngarepake ujian akhir dilalah bapak sing dadi gantunganing uripku, kapundhut dening Sing Maha Kuwasa. Pikiranku ruwet campur bingung. Bisa lulus apa ora? Bisa nerusake sekolah meneh apa ora? Lah wong sing kanggo gandulan wis kapundhut, warna-warna pitakonan sak jroning ati. Senajan ibu isih sanggup ngragati sekolahku, ewadene atiku tetep krasa semplah, kaya tanpa ana pangarep-arep meneh. Mula gandeng aku tansah percaya marang paranormal utawa kiai. Nuju libur semesteran ngarepake ujian, aku nyuwun palilah pamit marang ibu, arep lunga golek kiai kang misuwur lan waskita. Aku dililani lan diparingi dhuwit kanggo golek sarana lan kebutuhan ing dalan. Aku numpak sepeda ontel lakon sedina. Mangkat esuk bar subuh, tekan tlatah Majenang pas asar. Mongko wektu semono rame-ramene pemberontakan DITI. Gandeng aku wis mantep kanthi sangu tekad kang golong. Aku ora duwe rasa wedi babar pisan. Ing dayah luhur ana sawijining kiai kang kondhang waskita lan ampuh. Asmane ora ndak aturake amarga wis seda. Aku sembayang asar luwih dhisik. Sakwise ngasu sawetara, nembe aku sowan Rama Kiai lan matur apa sediaku lan kenalake jeneng lan asalku. Rama Kiai, sowan kula mriki wonten wigati. Inggih menika namung badhe nyuwun pitedah menggah nasib kula ing tembe. Amargi ngajengaken ujian bapak seda, pikiran kula kuwur. Sumangga Rama kula nyuwun dipun tropong sarana lantaran batos kados pundi ing mangkenipun. Aduh nak Tris, inyong jane ora bisa ngopo-opo. Nanginge bisane mung kanggo lantaran tok lan aweh lantaran. Sing bisa ngerti maring nasibe manungsa ya mung Gusti Allah baen. Ewadene seliramu butuhna takon nasibmu. Bisane inyong aweh ular-ular lan bantu panyuwunan. Wangsulane Rama Kiai. Aku matur meneh kanthi ngrerepa. Inggih sumangga kersa Rama Kiai, kepripun carane? Abot enteng ajeng kula lampahi. Sauger kula tasih saged tumindak. Rama Kiai mesem lan istighfar. Astagfirullahalazim. Banjur mantuk-mantuk karo ngendika. Saiki kaya kiek baen ya.
sliramu ngesok kondur lan saiki gandeng wis mangsane salat maghrib. Mengko diterusno maning. Aku banjur bebarengan salat karo para santrine. Bakda isa aku terus lungguhan meneh. Lan Rama Kiai mbukani pangandikane. Sak kondurmu sakang kene ngesuk takono marang ibumu. Nalikane nglairake sliramu gemiyen ari-ari lan kloso sing kanggo lemekan nalika nglairake dikumbah. Ana kalen apa belik ngendi? Mengko ing dian malem kelairanmu. Watara jam 11 bengi. Sakdawane kalen mau turuten metung tengahe. Mengko ning tempuran kalen mau kowe ketemu karo sapa lan wujudan apa wae. Kowe ora usah wedi lan takono apa sing dadi sediamu. Lan aja kelalen. Sadurunge nindakake nurut kalen, kowe kudu tansah salat tahajud nganti tekan wancine. Perlu ndak aturake ing kene. Dek biyen yen babarake jabang bayi ing padesan, mesti ana ing jogan kanthi lemekan kloso. Si ibu gandulan bangkeane sing kakung. Dene kloso lan ari-arine dikumbah ning kalen. Bubar diparingi wejangan werna-werna, aku didhawuhi lerem ing masjid. Esuke bar salat subuh, aku pamit marang Rama Kiai. Sakwise nampa wejangan-wejangan lan pitutur warna-warna kanthi terwaca lan gamblang. Sak tekane omah, aku nyeritakake wigatine marang ibu lan apa kang dadi piweling Rama Kiai. Bu, kaparenga kula nyuwun pirsa. Nalika kula lair rumiyin, ari-ari tuwin kloso ingkang kangge nglairaken dipun kumbah wonten pundi? Menapa wonten belik napa lepen? Ibu mangsuli sinambi mikir-mikir. Anggeran ora keliru, belik lor kae. Sing urute kali bancet. Dene sing ngumbah gemiyen Nini Kamis. Ya sing ngomong kowe nalika cilik ngarah genahe takono maring Nini Kamis mumpung isih urip. Inggih Bu, matur nuwun. Aku mangsuli kanthi bungah lan mikir. Amarga dina kelairanku mung kurang 2 dina. Wani apa ora nurut kalen sing gampenge jero lan dhuwur. Tur ngliwati sak ngisore kuburan pisan. Iya, yen tekan ngenggon ora ana apa-apa. Lah yen dicokot ula gek kepriye? Yen memedi ora dadi masalah. Jalaran ora ana manungsa mati dipangan memedi. Bengine aku salat tahajud nganti bengi. Sadurunge budal ngayahi jejibahan ing wengi dina kelairanku. Senajan rada abot, watara jam 11 bengi. Aku sida budal. Mongko ora entuk nggawa obor utawa sentolop. Jian, petenge ndumuk irung tenan. Gegandengan wis mantep lan gedhe tekadku. Ijen tanpa ruang. Aku njujuk kali bancet. Kira-kira jam 11.30 bengi. Aku terus njegur kalen kanthi pengucap Bismillahirrahmanirrahim. Lumaku ngulon parane. Sinambi ndonga ing batin nyuwun supaya kasembadan sediaku lan kalis saka gangguane roh jahat sarta tansah dipayungi dening Gusti Allah. Kira-kira sak kilometer anggonku lumaku ing tempuran kali cilik sing jenenge Kali Putat. Ana kaelokan sing ngagetake. Jegrek aku mandeg amarga ana wujudaning manungsa kanthi manganggo sarwa padha karo pengangguku. Dene kahanan kono dadi padang trawangan kaya rina. Ndak pikir apa aku ngimpi apa kepriye. Wong aku budal durung turu. Lan saelingku aku budal saka omah ya peteng. Lengenku tak jiwit krasa lara. Mripat tak kedhepake nanging rerupan mau isih ngadeg ing ngarepku. Ora ubah. Rerupan mau kondo. Wes, karepmu kepriye? Omongo. Aku tambah bingung lan ndak wanek-wanekake aku takon. Lah kowe kuwi jane sapa sih? Aku iki sedulurmu tuwa. Wangsulane. Ah, dudu kakangku. Kakangku dadi tentara ana ing Cilacap. Aku ngeyel. Bener. Kowe toli sing katon sacara tata lair ana ing alam padang. Umure luwih tuwa
tinimbang kowe. Lah, angger aku kakangmu sing lair bareng sedina. Nanging aku lair luwih dhisik. Mesti wae kowe ora ngerti. Jalaran ora saben manungsa bisa ngawuni-ngani yen ora diseranani kaya kowe. Mula aku bisa disebut kembaranmu utawa kakang kawah. Aku tambah ngowoh lan bingungi. Lah wong nalika semono isih bocah lan durung nate ana sing maringi pangerten bab ilmu kejawen. Ngertine mung sekolah, ngaji lan salat. Banjur ndak terusake anggonku wawan gunem. Ya wis, angger kaya kowe, aku wis madan percaya samending. Mengko yen wis ana kanyatan, aku arep tetep mundi kowe. Saiki aku tak takon, lan kudu diweni wangsulan sing gumathok. Nasibku ing tembing ngarep keprimen mengkone yen kowe kakangku temenan. Oh iya, saiki aku durung bisa aweh pituduh sing gumathok. Bisane mung ancer-ancer. Rungokno sing genah ya. Ngemben dina Jumat Kliwon sing arep teka. Dadi saka kleranmu, watara 9 dina meneh. Arep ana udan sekang lor wetan. Kira-kira watara jam 12 awan. Kowe menok wit kelapa ngarep omah sisih lor. Wetan tugu sing dhuwure kira-kira 9 meter. Angger udan wiwit teka, kowe mulai menek. Endi sing tekan luwih dhisik ing kupes kowe? Sing menang. Anggeran kowe keri tandane kalah. Ya mung tekan semono gegayuhanmu. Nanging angger luwih dhisik gegayuhanmu bakal kasembadan. Kowe piwelingku lan ancer-ancer kanggo kowe. Anggeran wis dilakoni ing dina malam kelahiranmu sing arep teka. Watara 8 dina. Kowe bisa ketemu maning karo aku ing kene. Kaya sing wis dilakoni carane. Lap padang saknalika. Kahanan bali peteng dedet lelimengan. Lan pet aku ora eling apa-apa. Eling-eling bareng bang wetan wiwit prantang-prantang mledhak ing Bagaskara. Aku keturon ing gampengan tempuran kali bencet lan putat. Bareng wis tangi terus bali njujuk belik atus tanpa nganggo handuk. Tekan ngomah ganti sandangan lan jupuk buku. Terus mangkat sekolah. Ora pamit karo ibu lan aku ora cerita apa-apa. Sakjerone ana sekolahan, pikiranku tansah kuwur. Mikirake apa sing nembe kedadian dek bengi. Malah bareng nampa wulangan. Pikiranku dadi padang. Kabeh bisa ndak tampa kanthi gamblang. Sabanjure ing dina Jumat Kliwon sing wis ditentokake mau. Watara jam 12. Ana udan saka lor wetan. Pancen sadurunge aku wis samekta niat balapan karo udan lan ora sekolah. Jam 11, aku mung menganggo celana jero, ngadeg lungguh bola-bali nganti ibu nyaruhi aku. Bocah ora genah, ora mangkat sekolah, mung glibat-glibet tok. Aku mung meneng ora nyebowo. Jam 11.30, ana swara kemerusuk saka lor wetan. Pratandha udan wiwit teka. Aku lumuyu tumuju wit klapa sak wetan lawangan rigol. Nanging nembe wae menek kira-kira 4,5 meter. Udan wis tekan pucuking wit klapa. Dadine aku kalah dhisik ora bisa terus tekan papah. Aku mudhun lungguh nglukro. Napasku ngos-ngosan nyenan kemis. 8 dina candhake ing dina malam weton kelahiranku. Jam 11 bengi, aku nindakake meneh apa sing wis dadi janjiku. Gancaring kondo, aku bisa ketemu maneh karo wewujudan sing padha karo aku ing panggonan sakawit. Lan aku miwiti mawan rembug meneh. Saiki aku karo kowe njur nyebut apa? Wangsulane. Cukup kakang wae ya kena. Ya wis, anggeran kaya kowe. Aku saiki niat nagih janji maring kowe. Jalaran anggonku balapan menek, aku kalah dhisik. Ora bisa tekan pucuk. Sabanjure keprimen. Wangsulane sedulur tuaku mau. Sinambi menehi ular-ular. Ya pancen mung semono garising pepesthèn uripmu. Sekolahmu ya mung setengah.
Kowe duwe kalungguhan ya mung setengah. Rezekimu bakal dibagi setengah yen umurmu ngancik 45 tahun. Mung bisa cukup kanggo nyandang mangan. Mulane pewelingku sing pol-polan. Ing saben dina malem wetonmu sedianono panggon kanggo aku. Wujute bubur abang putih, rucuh mawar, wedang teh legi, wedang kopi legi, banyu putih lan tengah-tengah dokoki sentir utawa ublik kanthi nyebut aku. Aku diweni cara kanggo ngundang, nanging ora ndak aturake ing kene. Sak banjure aku takon maneh, amarga ana sing rada ganjel. Isih ana sing perlu tak takokaken. Ana tembung yen umur ngancik 45 tahun, rezekine diparo. Lan apa aku isih bisa ketemu maning? Wangsulane cekak. Umur 45 tahun, rezekine diparo. Mengko kowe arep ngerti dhewek yen wis titi wancine. Aku wis ora bisa ketemu maning karo kowe. Jalaran awakmu wis ora resik maneh. Luwih-luwih yen kowe wis bisa golek rezeki, kowe bakal duweni ati goroh. Wis cukup. Saknyatane nganti saiki apa sing ndak alami mau dadi kanyatan. Sekolahku mung tekan SMP. Duwe kalungguhan eselon 5. Rezekine ya pas-pasan, mung cukup kanggo nyandang lan mangan. Dene ing pungkasan umur 45 tahun, rezekine diparu. Nuwun sewu lho. Dilalah duwe sisian loro. Rezeki ya diparu loro. Dadi apa sing dikandhakake sing jarene sedulur tuwa bener lan numusi. Sakwise kedadian mau, malah aku dadi kaya paranormal. Sok-sok ana wong njaluk tulung sing iki lan apa wae butuhe. Sarana lumantar batinku. Nyatane bareng sisian loro ilang kabeh. Arang ana tamu sing gegayutan karo kebatinan. Saiki aku percaya yen manungsa pancen duwe sedulur papat sing ora kasat mata. Dene pancere 5 ya mung awake dhewe. Sakbanjure aku tansah eling lan tansah sesaji kaya panjaluke sedulur tuwa mau. Kanthi dina-dina iki ora nate lowong yen uju dina kelairanku. Uga ora turus dina sewengi. Ing wusana nyumanggakaken, percaya apa ora, aku mung sumarah. Para maos bisa nyoba kaya aku. Luwih-luwih sing laire ana desa. Dadi ora perlu golek pesugihan, sarana golek dalan simpang. Pasrah marang Gusti Allah. Uga lelantaran kadang tuane dhewe. Ing jaman saiki, ndak kira wis ilang cara ngumbah hari-hari kaya jaman kuno ana ing kalen. Sing penting lan sing perlu saiki ngakeh-ngakehno ibadah marang Allah.